Nemu no iki sego campur 10 ribuan oleh sakmene akeh rek. Iki cuma 10 ribuan. Terus iki cak 20 ribu. Delok. Tuh iki sego kuning. 20 ribuan tok. Iki campur. Nasi campur daging cuma 25.000 nyoto. Halo rek, nang kene ku tujuan langgananku lek golek makan siang murah sing porsine bener-bener akeh mesti ruwame koyo ngene rek. Nah, lokasine ku mlebu ndek kawasan ruko terkenal ndek kene masakan rumahane lengkap banget rek. Duwe 40 jenis masakan lebih semi prasmanan tinggal nunjuk. Saben dina Jumat makan ndek tempat gratis es teh utawa es jeruk rek. Selain masakan rumahane sing lengkap, nang kene juga duwe gorengan ono 15 jenis gorengan sing tersedia. Panggon iki legend banget jenenge Warung Biru Darmo Park ndek daerah Darmo Permai Surabaya mesti ruwame sak benawan. Selain akeh sing makan di tempat, mereka juga menerima segala pesanan nasi kotak utawa nasi tumpeng rek. Buka iku nang kene dino Senin sampai Sabtu dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Pilihan lauke beragam, semua porsine kewenyangno koyo ngene. Andalan utamaku nang kene ku seneng karo sego jagunge, soalnya kondimennya lengkap koyo ngene termasuk karo ikan asine rek. Sakmene akeh cuman 14.000 murah lek ngkei sambel yo akeh. Nah, selain iku nang kene ono nasi campur daging sing hargane cuman 25.000, daginge delokon bumbune medok banget koyo ngene. Nah, selain sego jagung karo sego campur iku mau nang kene duwe variasi menu sing andalan banget senengane wong-wong rek sego kuning iki. Sego kuninge punel terus mari ngono aromatik termasuk karo lauk ayam cuman 20.000 seporsi murah kan. Panggon iki seruame banget ket biyen mesti langgananku. Wong-wong nang kene lek mangan podo telap-telep dan rata-rata sing bungkus podo borong rek. Lokasine iki ono di Darmo Park 1 Blok VB nomor 24 Surabaya jenenge Warung Biru Darmo Park. Wis ono di Google Map langsung golek ono. 14.000 oleh nasi jagung sakmene akeh termasuk karo ikan asin komplit karo peyek nyuwenengno sambele enak rek. Terus jagoanku pisan nang kene ku sego kuninge wis punel, enak, aromatik, gurih. 20.000 termasuk paket komplit kok ini oleh wakeh ngwarek nopol. Lah lek Christian Pulisic tenengane sego campur gawe lauk daging telon mangane merem lek sampai telap-telep ngene rek. Sepil panggone yo lampu merah ngarepe Ciputrawet belok kanan kok lurus ae. Mari ngono belokan pertama iku belok kiri lurus titik engko sebelah kiri ono pager-pager mlebu ndek kawasan Ruko Darmo Park rek. Wis teko kono garek lurus ae kok panggone sebelah kiri nemukno bangunan warna biru ngene jenenge Warung Biru Darmo Park. Iki spesialis masakan rumahan sing legend di Surabaya mesti ruwame. Regane murah, porsine akeh, andalane wong-wong langsung coba mrene gas kan.